Jackson masih bersama Teguh Audio. Pong bisa nyawa asik. Sinawang ing netra mencorong cahya maruta kang mripe sajroning nala rumasa ping rasa karasa ndir samudra agawe ademe raga lan sukma acara asik dewane asmara raga kidung puja tetulung barang jatmo kang kata mantrata pangling kono donya lir pindho sartula tara nyawa panggegem tresno ora mung janji tresnoku bakal kebukti amung andika kang pas nyekti bebujaning ati pindhon lir kartika wewayangmu katon endah tak joko tanpa wates tanpa sayang masih bersama Teguh Audio Jackson. Asik sinawang ing netra mencorong ndir cahya maruta kang mripe sajroning nala rumesep ping rasa karasa ndir samudra agawe ademe raga lan sukma dewaning asmara kekidung puja tetulung marang janma kang kata mantrata paringono donya lir